mongko kantine tumuwun Ocendo Nyo Yan. Out. Wah. Wah. Oh ah. Loh. Wah. Tuh. Aduh. Aduh. Ah. Out. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kinin sangalis risang maweh kandrung ing kok wonten dawuh wadyabala sak bergada kabeh padha kesis tanding kelawan sing jenenge Antareja. Anak Werkudara kok. Mula sampeyan nek ajeng maju mang petung sik sing kanthi lembut, ampun grusak-grusuk kaya bocah cilik. Mengke kurang-kurang bejane sampeyan mulih saka mriki malah almarhum. Lho niku saestu. Ora wedi aku kok. Oh, sampeyan ora tau duwe wedi. Wedine mung karo sing wedok niku sampeyan niku. Saestu, wong lanang iki arep gagah kaya ngapa, mbok sing duwe omah barang kuwi karo sing wedok ya wedine kegila-gila niku. Dapurmu alah wastu Antareja papakno kridaning Kakang Ubama tabrak dong banteng pecah ndasmu parat kowe
ngatasi kowe bayi ngisune wani celandaan nyumbali Prabu Bama kowe serep-serep dhewe nyawamu kowe ampu-ampu apa kowe ora bakal ngerti ento Prabu Bama ki mau kagungan wujude ngaji Pancasanya ora bakal mati kena lara lumputing pati nek menungso ya dapurmu aku ora bakal gigrek musuh malang dapurmu ayo nyododo nidodo mungsamu dudu sapa-sapa mungsamu Kakang Bama ing kene merganing patimu parat kowe tujune kok sing ngumpulke wong Ethiopia ora duwe kesel Wedian tenan tong kosong bunyinya nyaring wong kokean cangkem sampluk pisan tele-telete biar sampeyan mongso kok Wangsarja Antarja lah iya ora bakal sampean niku mau iso tingil-tingil Gus ampun ngisi-sini Gus palukur laguning lekas mugi tolinuding kidung wah edian eleke niku lho aku durung kalah kok sampeyan niku pancen wong ora kena dikandhani kok minggir lho